Nek karo aku tak kei mik. Mik apa? Digaweke maksude ya. Nggih, digaweke mik. Jenengan pengene mimik napa? Kok langsung susu lho. Ngomong to ya. Nek keremenanku kuwi mimik soda. Oh, soda. Lah aku lagi gak ada soda. Napa bir? Oh, mabuk. Santene. Nek, hah? Bir kok. Oh, Bir udu pir. Kupinge budek. iki ya kleru. Iki ya kleru. Wong sak rantene kok kudune iki bir kudu gir ngono kok. Lah iya. Kowe muni pir kok. Lah apa? Ya kleru, padha-padha kleru. Ra apa-apa ya kleru, ra apa-apa ya engko dibenake ha. Iya, mau tak benake. Pripun panjenengan kersa kalian kula? Njaluk ngapura aku ra iso nampa marang kadang. Lah sebabe napa? Sebabe napa? Mbok ora majuke mundur-mundur kene lho nang sing padang ben ketok. Ngene, minten. Aku tak kondo marang sliramu. Sejatine aku ki mau diutus karo Kanjeng Rama.